Alah, rene apa-apa? Sisa numpuk, rantai apa-apa, mumet malahan. Larat nanti, Nasi mumet, kan jaluk keran mbok jidul kek. terus masak urung. Ya urang, buku ndase mumet. Berarti ini toh, berarti mumet ora gelem masak. Dek, Apa meneh lho? rene kita omongi. Apa meneh lho? Gimana aku untuk duit? Tak oke temen. Ayolah. Loh, Dek. Belajar apa kerokan? Ora sida lah, wis mari aku mumet iki obate wisan. Ya sampai duit jan. Meriang nyampe mati, ndak mumet nyampe mari.